janjine. Ayo Mbah, sini Mbah. Monggo. Kita kepareng. Yo. Nyanyi. Yo saka danyange diaturke ya Mbak Chandra. Asoe. Ayo, kene yo. No nane no yo. Ayo deh, joget ini Mas. Ade yo. Yo. Oh. So. So. Kowe ngajak. Tet pundi, Pak? Ono kene. Tak SMS rembelesi sayang lan tak telepon malah gak mateni mangkel aku irungmu mesti tak siwel lala siwel ayo yo kadung tenten salah sinten lho kok salah kula to Pak aduh janjane kowe nang endi gelagatmu sajak nyurigani hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya ayo sesarengan desna Ayo yo. Dulu loh, ha. monggo masak kowe ngajak Ono kene. Sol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 . Ho ah. Hei. bengawan so tak Eh. SMS lan tak telepon malah gak pateni Numpak onto lileng. Iki ngeyoyo. mangkel aku mangkel Yen kepethuk gimana sayang? irungmu mesti tak Ciwel. Awal ding. ya Oh, ho ah. Ho hey. Garuda Pancasila. kadung dandan Dra, dalam Bos Fajar iki lagune ijek utuh apa wis ganti sing anyar? Bos Fajar ngerusakan lagu napa? Nek mbiyen kelanganane ati kesiksa, iki wis ganti rum. Sih, terus saya keseksa terus Pak. Cek, sampun lepas sak niki Mas. Oh. Pun boten keseksa. Sudah Oke. bahagia. Diganti Sampun napa? digantos Ganti napa? sesideman. Sesideman. Wah. Garap kecel mawon nggih. Lah, Panggah mula- oke. Mula bahagia lah Oh mau bar iki demenan, sediman kanggo Bos Fajar iki. Kaya Kula sing- nyuwun mengke
garap gecule sing nyanyi Mas Besar iki. Oh, insyaallah. Wah, Minuman Siap. panas. Siap. Oke no. niki ditelas rumiyin nggih. Monggo Pak, masuk. Durno meneh. Jane kowe nang endi? So, ayo yo. Kowe kencang. Kowe gandeng karo priya wong liya. Matur suwun. Lah kok terus emosi lho Ya, jenengan dioperono niku. sesideman iki ramane gacul kanggo bose Nggih. Fajar. Lagune